Minggu ini buka rai sesuk. Monggo dikasih. Ngombe kopi lagi rasane pai kenal, mangan mangut lele rasane kopo tempe, apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun lesu nesu kabeh iso, rasaku tuh nganggo cucu emang paras bagusmu tak beda karo hatimu rungokno tembangan manisku hijo sayang aku tane saestu yang durung saged nuruti apa karepmu tapi aja sumalang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal ilas najan kahanane budak aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajarine saben dina Putra Buana. Ayo, Lanjano. AN Audio. Afrika Super.